الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم أبا خلق أن تنظر ما في المكونات وما أذن لك أن تصف ما أزوات المكونات Uling duru mada fissamawati wal arat Fatahalaka babal afami walam yakul ungzurus samawati Li Allah yadullaka ala wujudil ajrami Abaha ngolehna sop Allah Ta'ala laka maring siro Abaha ngolehna sop Allah Ta'ala membolehkan itu laka maring siro Allah ngolehna antang juro ingin to angen-angen siro Koyangan-angan ma ing perkara ilmu kawanati kang terjadi ning barang-barang sing diwujud. Tapi wa ma'adina lan ora maringi izin sapa Allah la ka maring sira. Antakifa ing yen to mandek sira. Ma'adawa ilmu kawanati sertane dadi utawa jasad wadake barang dadi barang-barang sing diciptakno. Ma'adawatil mukawanati serta anizdat wujudnya barang mukawanat Dawi Allah kuling juru ma'adha fissamawat Kul ngucapu sirah Muhammad Umatmu warai ngene ungzuru angen-angen osir Ungzuru angen-angen osir ma'adha ing opo Fissamawati kang terjadi ning biro-biro langit Ma'adha ing opo fissamawati kang dalam biro-biro langit Fataha buka sapa Allah Ta'ala laka maring sira. Fataha buka sapa Allah Ta'ala laka maring sira. Babal afhami ing pira-pira pintu pemahaman. Walam yakul lan ora dawuh sapa Allah Ta'ala ungguru as-samawati. Ungguru delok sira as-samawati ing pira-pira langit. Kowe ku delok apa sing terjadi ning langit. Ora kok Allah dawuh kowe delok langit. Umpama Allah dawuh kowe delok langit li Allah ya dulaka supaya ora nunjukna sapa Allah li Allah ya dulak supaya ora nunjukna sapa Allah taala ka ing sira apa ora nunjukna kowe ala wujudil ajrami ing atase wujude jirim utawa wujude jasad li Allah ya dulak supaya ora nunjukna sapa Allah taala ka ing sira apa ora nunjukna ala wujudil ajrami ing atase wujude pira-pira jirim wujude pira-pira jasad Lah pemikirannya ngerti niki al-aqwanu sabitatun diisbat al-aqwanu te piro-piro barang sing wujud sandunya kuabe manusia langit bumi iku sabitatun iku barang sing wujud tapi wujudnya diisbatihi morga diwujudna Allah diisbatihi kelawan diwujudna Allah wamam huwatun lan dan hapus disirnakno mamhuwah itu dihapus atau disirnakno wa mamhuwah itu nan disirnakno atau dihapus oleh dihapus atau disirnakno bi ahadiyati dhati kelawan sifat ahate dhati Allah bi ahadiyati dhati kelawan sifat ahate dhati Allah Allah terangkan ya tetap Allah dawuh Uling duru mada fissamawati wal arat Di umat Muhammad Warana roh kuiku angen-angen mada Lengi-lengi ke, lo terang nolon-nol ya Ung duru mada fissamawati wal arat Ung duru angen-angen osiro kuiku angen-angen mada fissamawati Ini langit itu terjadi apa? Jadi buatannya ke Allah dawuh Langit itu pikiran, bumi itu pikiran. Nak langit mbek bumi dipikir, berarti Allah nundukno mau sekedar jirim utawi jasad. Tapi sing didhawuhno Allah napa kuling guru mana? Langit itu deloken, bumi ya deloken, manusa ya deloken. Ora ketok bahwa manusa, bumi, langit, bumi kabeh niku mboten bisa menciptakan dirinya sendiri. Terciptane mergo kersane napa? Allah. Jadi mana? Kenapa? Nah ini cara berpikir tiang-tiang tasawuf Ini la uhibbul afilin Dawe Nabi Ibrahim Aku ra seneng barang sing ilang
Jadi misalnya kowe juga dewa no presiden. Nah dewa no niku mergo dekne wujud hibat, engko ya wujude sangko barang sing mboten apa wujud. Sakwise wujud, engko dadi ra wujud. Di wong suke wong hibat iku nak pas wujud engko mati, terus ra wujud. Paham ya? Sing saiki wujud saking mboten apa wujud. Nak ngono ora di eksistensi. Lah iya wong wujud kok iso diilangno, iku wujud model apa raine sapa. Nak wis wani wujud ya ora iso diilangno. Suara iki carane mikir wong hakikat. Wong wujud kok iso diilangno, iku agak gagah blas, gak hebat blas. Wong wujud kok iso diilangno, berarti eksistensi dhekne tidak hebat sama sekali. Mergo wong wujud kok iso napa diilang, diilang. Lah langit bumi manusa kabeh wujude iso dibatalno. Setiap saat Allah ngersak. Lah wujud sing ngene iku jenenge wujud sing eksistensine bergantung ambek zat liya rupane apa. Nah ngono ora iso dipuji-puji wong wujude dhekne iku ora duwe eksistensi sing dibawa saka dirinya sendiri tapi bergantung ning kersane zat liya. Profile ni male iki sampean kulino nyepelekno makhluk nggih. Nggih sing kulino nyepelekno makhluk. Sing diarani wujud iku apa? Ya wujud iku barang sing wujud. Sing wujud itu karena dirinya sendiri sehingga ada kekuatan lain yang bisa memusnahkan. Dan itu namun Allah Subhanahu wa taala disebut Al-Qayyum napa? Al-Qayyum. Qayyum itu zat sing wujud karena kekuatan itu. Nah, bahasa ilmu tauhid disebut napa jenenge qiyamuhu binafsi, geleng-geleng. Tapi langit bumi manusa gagahe ngono wujude bergantung ning yang mulai tene ngono misalnya presiden Amerika iso ngatur dunia sawangan engko yo ilang. Presiden Indonesia sawangane gagah ngono kok yo ilang. Fir'aun yo ilang. Leyo wong wujud kok iso ilang. Iku berarti gak hebat. Ya wong wujud kok iso ilang berarti mboten apa? Hebat. Nah, berarti ketika wujud dekne ndak siapa-siapa karena ndak bisa mempertahankan dirinya sendiri. Mulane kena roh presiden, roh wong hebat. Mazhar itu dia ni tu mau sokoh, mana orang tak panatik capres cawapres biasa. Aku mau mazhar, nabo mazhar, mazhar iyo mazhar, nabo mazhar iyo nabo mazhar. Sekianlah kuatuan flow. Kau manusia mau kuatuan. Lah pemikiran ini kini dia akibat sing luar biasa tawadu. Ya tawadu ingat, misalnya kau saya kini dua iman. Kau dua iman itu yo rano jaminan nak imanam terus nganti mati. Mergo ketika iman iku wujud, kowe ora iso mempertahankan iman. Saiki ana wong kafir ya ora ana jaminan kafir terus, mergo zaman dekne kafir ya ora iso mempertahankan kafir. Ikrimah ana Abu Jahal kepingine kafir nganti mati, tapi dekne gagal. Nyatane diparingi iman lu dhewe. Oh ya ana wong gagal dadi wong nopo kafir. Amin. Salabah iku tukang ning masjid. Tukang nopo ning masjid. Tapi gagal mempertahankan iman. Kau terakhir wani Kanjeng Nabi, wani syariat Allah tentang zakat. Akhir fa'a qabrum nifaqan fi qulubihim ila yaum yalqau nahu bima akhlafu. Bal amigo pinter-pintere wong, roh ismul azam. Le wong roh ismul azam kok iso suul khatimah. Kemana ke terima roh hijab nasoro nan baru ya. Jadi bal amigo iso ismul azam. Nabi Musa tau kalah pasut di sinten. Kalah. Tapi yang pangeran, dekne wujudnya iman, wujudnya makrifat, itu eksistensinya terserah pangeran. Mulane dalam di contoh pangeran tu di waktu ada ini ada lagi ada ina guna boh ayat ina tapi nabo fan salahoh minha faat ka arus syaitanu fakana minal khali. Delok mat wacana ning umatem critane dalam dekne ku wong pinter roh ismul azam. Akhirnya hilang, tercerabut. Mergo zaman imane wujud, ora iso ono eksistensine dhewe. Kafir wujud yo ora ono eksistensi. Taatem wujud yo kowe ora sing ngatur, maksiatem wujud yo ora kowe sing ngatur. Lah iki jenenge wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu. Napa fa'al? Semua ilaihi yurja'ul amru napa kul? Terus mulane kanjeng Nabi piyambak marai umate nangis. Ketika Nabi nangis itu ngoya mukallibal kulu fakbit kolbi ala dini ulo niku paringi iman ya Allah iman kulo jenengan paringi tetep suakut di janggal kaifa anta ya Rasulullah atakhofu dalik maksud sak jenengan kuatir kehilangan apa
iman. Nabi gimana jadi? Wa ma yu'ammilun wa qalbul mu'min baina asbu'aini min asabi'ir rahmah. Aku kok ngerasa imanku tetep ku piye wong aku kok dadi dolanane pangeran. Artinya aku iman kono aku yo ora melok jogo, pas ilang yo ora melok ngatur. Paham gue mlane wong-wong makrifat ora tau bingung. Lalu mak bingung itu di dikal marum jane para misalnya mlane ora ono wong makrifat sing gak seneng barang ra jelas. Mergo dene ra jelas sing gue ora jelas pisan paham gue mlane terus disebut jahat. Untung ra diarani edan paham gue perkara ini terus bingung iki paham ini. Imam Ghazali karo ra imam gede ra ya parah. Wong dene wong rektor terus mutusno tindak ning tengah alas. Mau gawe dom benang sampe timbo. Tak kok yen padhe tempu diembo aku ora roh tujuan. Lah kok terus sing kertas diembo ya nggo salat. Lah kok betul jarum. Ya nek klambiku beda tak jahit. Jadi gak nyaman deh ambek imane kan. Nah, kabeh wong sing mikir mazah iku mesti gak nyaman. Ya sing mikir nopo mazah. Eling-eling lah. Allah membolehkan kamu berpikir mazah, karena mazah itu tidak jirim, tidak jasad. Tapi Allah melarang kamu berpikir secara wadah, secara jirim. Karena secara jirim itu barang mati. Hiling-hiling. Jadi Nabi akhirnya sering dengar, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala. Kiai-kiai nambahi para ulama, wa ya muhawwilal ahwal, hawwil ahwalana ila ahsanil hal, wa ya musarrifal qulub, sarif qulubana ila ta'atik. Mereka kecenderungan to'at itu ya butuh kersanya Allah. Sampai tak kita dudono beberapa contoh. Ana wong sing roh nabi. Ini tak dudono, ini cara berpikir orang itu beda-beda. Ana wong sing roh Rasulullah. Roh nak Rasulullah itu hebat. Parek mbak pemirsa. Dungan yang mustajab. Ngiling-ngiling itu namanya selamat ya. Sama rasa bantah kulo. Anak misalnya kulo terpaksa rasa selamat. Rasa selamat tak lelah. Pokoknya sementing tahu nyeksa ini kekuasaannya Allah. Timbang gue saiki sok selamat. Jubulir atau ngakoni kekuasaannya Allah. Allah. Ono wong roh nabi iman. Rungok roh tenang ya. Ono wong roh nabi iman. Ya yakin nak nabi ku parek pengir. Ima dekne ku terus cara berpikir penyet main nabi. Wah wong kok para kepengeran ngono, nak ngono aku toh nyawa toh jiwa. Iku disebut Abu Bakar, Umar, para sahabat. Nafsi fida uka ya Rasulullah. Kita-kita itu siap jadi tamengi jenengan. Jadi cara baca Jawa itu jadi tumbalin apa? Kalau balik ini malah ya salah paham ya. Kanjeng Nabi itu para pengeran. Kekasih ya pengirahan. Terus wong sing waras-waras mengenikan apa? Nafsi fida uga bi'abi antawa ummi. Kulo nu siap jadi tumbali jenengan sak bapak kulo, sak mbok kulo. Mbok kan mati, kan mati, kan perang, kan perang, kan sodako kabeh, kan agar apa. Tapi wonten tiyang sing cara berpikir. Leung parek pengirahan dungane mandi. Kulo balen malek, wong parek pengirahan dungane mandi. Kok butuh pasukan, butuh dibelo. Iku bukti ini biaya nak para pengiran. Podo-podo iman nak nabi para pengiran. Sing kita cara berpikir iman, kita cara berpikir munah. Iku paling bahaya. Jadi ono wong roh wong alim terkenal wali. Sing kita saat ke wali oleh sumber gawi di kei duwe. Sing kita ben juri si pengiran. Nah, akhirnya tau sodako. Iku yo repot. Podo-podo yakin wali. Tapi kok sing kita dadine ini. Tahu me Nabi Musa, aku yakin nak Musa itu parek pengeran. Parek banget be pengeran. Justru parek-parek itu ketika Nabi Musa untuk tugas pengeran merangi kaum Jabarin, kaum-kaum sing kuat, sisike kuat, piye jawabe kaum Musa. Inna fiha kauman Jabarin, wa inna lanadkhulaha hatta yakhruju minha, fa yakhruju minha fa inna nabu. Tak kira tak terus. Wong-wong Bani Israel cara mikirnya. Samusa kowe iku jaduk. Wes jaduk kowe kancane pengeran. Ya wes fathab antara rabbuka faqatila inna haruna qaidun. Lan aku parek pengeran ya la opo mlibatno kita-kita. Kowe rono wae diangkat dadi pengeran sing padha kondange. Ya wes tersebul mati. Ape tanteni ning kene. Paham ya. Ya ku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi wong medhit sing yakin wali ku ya. Wali ku wong sing parek pengeran. Mulane ora sampe sedekah koyo durusi napa. Amin.
Iku mulane angel ya urip wae. Apa urip wae lha iki seneng wong berlebihan iku ima terus yo nulung wae ima mbok barno perkara ne wong dhewe wis marek apa. Kayak wong ndek bojo, bojoku kok cakap wis mandiri iku ima terus kowe mbok apresiasi. Kowe wong wis cakap mandiri dah tak apresiasi tak kei hadiah. Akhirnya sering dikei duit, dikei hadiah mergo ngregani bojone nalar mandiri. Pak Ima, tak berno ya gue suruh belah inah jawa jalan jadi udah si menungso utak itu cara berpikir wala mergo utak deh sampean hati ini sampean raiso mempertahankan eksistensinya sendiri makanya Rasulullah ngendikan nama wa kaifa wa ma yu amminuni wa qalbul mu'min bina asbu'aini min asabi'ir rahman. Terus cerita kedua ini yang luar medeni malih tenggene ikhya'nu dan kitabul khafi. Orang-orang malaikat gede kaya malaikat Israfil. Jibril ini selawas-selawas. Agar ketemu Rasulullah ini macak kardus di Fiyah Al-Kalabi. Macak tiang biasa. Suatu saat Rasulullah pamit, ya Jibril, saya meskipun sekali ingin melihat suratikal lagi khulik ta'aleha. Kepengen roh bentukum sing asli digawe pangeran. Gawe malaikat Jibril, latu tiku dalik, kamu tidak akan mampu. Tapi aku kepengen jadi ini. Tapi aku kepengen. Kali Nabi kan siap-siap terus Jibril. Ternyata bareng Jibril wujud ini jadi baki. Pas ini rata-rata riwayat darah ini kan baki. Iku sayapnya Jibril itu wujud berlangit. Tuk langit bareng sikile ini bisa belah bumi. Kali Nabi pingsan, fokus ya alat. Apa? Fokus ya hatinya. Bareng pingsan dari Jibril bareng kali Nabi semari. Kue lahir aku ngene parah mana Israfil Israfil lebih seru jadi itu kenapa? Seru lah barang ngoten ini cerita wong wedi pangeran. Ketika Nabi suatu saat itikaf teng Ka'bah napa niku roh Jibril koyo manuk emprit untuk pipis ngoten dungo teng multasa kal usfur Israfil lemah gemulai kalhala silbali untuk semua itu kalhali silbali pengeriwayat koyok koso tuwek sih rusak jadi usaha karu-karuan bentuknya welek banget kalhala silbali koyok koso rusak sing limpun pun kumuh terus diparani oleh Rasulullah lima daya Jibril aku iku ratau merasa aman mat. Kapan jenengku dilegak Jibril setiap saat Allah bisa nyulap aku jadi orang Jibril, misalnya aku jadi setan atau aku disulap jadi manusia, jadi makhluk sing wani pengira Israfil ditakoki ngono kena apa kowe Israfil aku iku kawulane Allah selawat-selawat isowe aku disulap jadi akda abdika jadi kawula paling wani pengira kerekanji Nabi melokno wani. Artinya orang-orang sing usul nih gini Allah tambah ngerangroso aman, apa ngerangroso aman. Mereka setiap saat iso dirubah pengen pengira. Ya itu jenenge maza. Mereka di ini lah imane iman maza. Engkau doa lemi doa lemi maza. Kafe udah di eksis tensi. Sing di eksistensi namun Allah al khayyul khayyul. Yang disebut Allah la ilaha illa huwal khayyul. Ya iki sirine kena apa wiridan iku hebat. Kula baleni male yo iki sirine kena apa wiridan napa hebat. Mergo kowe nak wiridan berdasar kowe ngrasa makrifat, makrifatem iso dibredel Allah Subhanahu wa taala. Kowe keting wong maksiat, maksiate iku iso dibredel Allah, wong iku iso dadi wali. Berhubung ta'alluq ambek makhluk iku barang sing riskan, barang sing rawan gak bener. Sing mesti bener e namun kita muni subhanallah walhamdulillah. Mergo iku nyifati Allah mesti abadi. Mulane anggere ana ayat Quran sing namung nyifati Allah disebut surat Ikhlas. Paham ya? Mergo mau nyifati Allah. Tapi sekali kowe nyifati makhluk iku barang-barang sing ora abadi. Langit ya, Bang. Langit mletene ngono sampeyan dihancurno pengira. Kewan koyo dinosaurus sapi dihancurno pengira. Barang sepele kaya aku ini Ashabul Kahfi malah awet nganti di suarga malah itu pengeran, kewan yang disenengi wong Islam ku rasu malah di suarga ya pengeran tak sampai warah, ya uwe ya ben ya malah ini,
wong bal am iso ismul azam su'ul khoti ana lonte ngombeni asu husnul khoti malah wis lonte sing ditulung ra kiai tapi no asu husnul khoti bal am iso ismul azam su'ul khoti malah kena di rumah proposal itu biasa lah iso wae tetep soleh paham Fir'aun iku ngrumat Musa, Musa itu dibiayai mbek harta haram dadi nabi iku pengira Musa itu di rumah sapa? Fir'aun dadi nabi Musa Samiri di rumah Jibril dadi kafir malah di guyon ada wong hakikat wa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafiru wa Musa alladhi rabbahu Fir'aunu nabiyu di rumah Fir'aun jadi nabi itu di rumah Jibril jadi kafir karena ini Jibril dan Fir'aun dibandi aja takor ada orang di rumah keluarga bangan jadi orang apa di rumah kiai jadi beduda ya mbak pengeran kowe iso nyimpulno nek ono kiai ra mesti goblok kowe berarti kembali ke makhluk lagi ya ora usah ngono kuling guru maza ini ada apa ya ada Tuhan mesti ku ada apa ya ada apa Tuhan ah kowe orang pati para kok cipri ra tau dipepet nganti koyo manut apa mlane kan awali tenan iku ya wiridan ya mu subhanallah walhamdulillah mlane kanjeng Nabi nak muji wiridan wa subhanallah walhamdulillah tamlaul mizan wa tamlau ma fi nafsi wal kau itu mesti ada. Mana malaikat neng langit itu serawan itu ngoh resiko, itu ngoh resiko. Esmoga evaladi na intarok tiga yusak dihuna lahu bilai diwanda warum layat am. Semua anak ini mau isom aja taspe. Subhanakau warumah bihamdik subhanallah semua aja taspe. Nanti disebut napa wa inna lanah nusofun wa inna lanah nul musabbihu. Paham ya dari kalau suwon ais minyak dari wong mukmin. Kowe kudu ngerti dijayane langit bumi iku ora ana apa-apa mergo iso dimusnahno. Dijayane Amerika Cina iso dimusnahno pangeran. Kabeh iku iso dimusnahno pangeran. Lah nek barang kok setiap saat iso dimusnahno, artine ra duwe eksistensi. Lah nek ra duwe eksistensi berarti hakikate iku ora wujud. Wujude mergo dianggap wujud. Iku disebut napa al-aqwanu sabitatun bi isbati tapi hakikate wa mamhuwatun bi ahadiyati napa jati mlane kowe ora tau wujud zaman duwe nyawa ora melok ngatur kok zaman mati ora melok ngatur kok barang wis mati dadi lemah ya ora iso nentokno kapan tangine le wujud kok model ngono wujud apa-apaan wae wujud napa apa-apaan pas urip ya ora iso ngatur uripe pas mati wae tangine ya ora ro tanggale wujud milih tanggal ya ora ro lewujud kok nentokno karepe dhewe ora iso. Nek disebut wa ma tasauna illa ayyasha Allahu rabbul alamin. Kowe ora iso duwe karep kecuali kersane. Lah nek ngono menungso hebat to. Ya ana hebate blas. Lah wong nang ora jelas. Wong nang ora nopo? Jelas. Iku menane innama yakhshawha min aifatihi ulama. Wong sing duwe khosyah tenan ning Allah ya mesti namung ulama. Mergo ulama ku sing ngerti logika-logika profane utawa bahayane wujude dhewe. Paham ya, mergo dekne roh tenan nek eksistensine dekne iku ora ono. Tapi nek ora ulama kan pede. Termasuk ahli ibadah yang ngrasa Gusti kula mun nyembah jenengan, kula mun sedekah dhuwit kula mun tak gakno nggih bangun masjid. Pangkat kula tak gakno nggo agama, ana pangeran takok, kowe kok muni dhuwitku? Mung kudu dhuwit. Jadi apa pamer pangeran pulau saudara dibeli pangeran juga sama gue salah meli duit gue salah mata itu banyak uang masih gue pangeran dong bawa cerita ini di duit gue tak saudara gue no duitmu gue sendiri gue nggak bela langit bumi gue baikku mana ketika Fir'aun ini tak warai ke jadi Fir'aun ketika Fir'aun mureng ini alam nurab jika fina wali sawalatit tapi namin omuri kasinin kamu selalu, kamu tak rumah aku kok saya kewani aku wong cilem tak biayai aku dari Nabi Musa harus metu ilmu hakikate orang dua pangeran dari aku yang ambil doan tuh nyari pangeran nah, ya repot dah melane nah no masjid dibangun barang syubhat kau tenang ya Allah wae pangeran tiga pangeran benar uwes jadi mereka nah yang keliru di pangan dia ini ku mereka nane amin tadi jadi kayak benar terus
Mulane nek sedekah ora usah ngrasa iku sedekah wis ngene dunya Gusti niku wae pengira. Panjen wayahe bali teng jenengan. Disebut cara salam papa kenapa minallah wa ilau wa fillah. Minhu wa lahu wa ilaihi mbok nebasane salam papa kok minhu wa ilaihi wa lahu wa fihi mbok. Nek ya iki bingung rujuk nang kene. Mergo sedekah sekali ke gak yakin dunya iku minallah mesti ana riyae, ana ujuge. Kok ngrasa sak miliar tas tak ana mesti. Pak Yai mau tak sangoni rong juta, nanggu duitku. Sebelum pangeran ngitungnya orang sudah kau ngitung berasa sombong duitku, gue kasus. Tapi dia muni, Yai mau tak sudah kau nggak gue duit uang, malah parah meneh toh. Mereka yang bego nyangoni duit proposal berarti muni tak, mau tak sangoni, tapi nggak gue duit uang, malah parah meneh. Jadi duitku ya salah duit uang. Lah, nak dia mesti bener mau Pak Yai untuk catai diri. Mari rezeki ini Pak Yai tidak ada pangeranmu kiri batna aku. Yo keliru mendai cuma nengah agak kayak no wes. Cuma nengah ya. Lagi ini nak yakin itu duit pangeran yang nangan gue dengan dia di mono kisape, mono apa kisape. Difaham ya. Terus pulau kepengen cinta mawon sing ngaji sih kamu roh tenan. Jadi wujud sing hakikat itu wujud sing ora butuh sing liya iku namung Allah disebut napa Al-Hayyul Qayyum. Ngene Asmaul Azam niku napa Ismul Azam. Kabeh ulama sepakat bahwa Ismul Azam ku gampang de sing disepakati ulama ya Hayyu ya Qayyum. Ya, tapi terus wong-wong nganggo ukuran. Tapi nyatane Gusti Ismul Azam lak disebut itu dongane mustajab. Lha kok ora akeh kok ora mustajab. Lha iku sing mari gak wali. Wong Ismul Azam kok bogo dong. Wong Ismul Azam ku eksistensinya sendiri berdiri napa sendiri cek mandi ramandi ya tetap dia Ismul Adzam mereka wali kok biyen to wali wali TK yo paham yo sani wis wani dadi wali wis rawuh-rawuhan mandi ta ora napa mandi pokok Ismul Adzam mulane ngendikan Ibu Abbas ketika ditanya Ismul Adzam ngono apa dia jawab Al Hayyul Qayyum kok nih gue surat Ali Imran jelas alif lam mim Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. Ning surat Kursi sing diarani ayat paling hebat disebut azamul ayat ya Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. Mergo maknane al hayyu ku sing urip, al qayyum sing berdiri ten iku enggak akan terjadi pada makhluknya. Jadi misalnya kaya saiki urip. Kaya saiki kan urip. Lah lalu urip pengu piye jajan? Wong urip ora roh carane urip. Kowe agak roh carane urip piye sak? Kapan nyawam dicubuk? Ya, lu ngurip, kok raro darahnya? Urip. Saya kira tau kok, jom gue urip. Urip lho, bang, karwan ini ngomongan, raro urip. Nyawam butuh kok ini, jom. Terus nanti kapan? Lu raro. Yang duitnya kok raro. Jadi bahasa duitnya kok bisa batal, kan? Wong duit kok orang? Wong duit kok iso, gak bisa ngendalek? Lu ciri utama duit kok al-mudabir bisa ngendalek, kan? No? Wong kowe dhewe nyawa kok ora iso mudabir sing ngatur. Berarti hakikate ora duwe ora iso ngatur. Berarti al mudabir namung Allah Subhanahu wa taala. Mane wong alim muni al mudabir, mbek kowe muni al mudabir kualitase beda. Mergo wong alim muni al mudabir roh tenan memang di semua urusan Allah namung al mudabir. Paham ya dadi istilah tenan kuling turu, maha bisa apa. Lah wong tasawuf terus berlebihan nganti nganggo dalil kulillah. Kabeh faktor dunia ku jawab kulillah. Nah ana urusan apa ya jawab kulillah. Ya liyane mbarno sumadarhum fi khawdihim napa ya laku. Terus urusan dunia mbarno, urusan omongan-omongan nganggur mbarno. Mesti faktor sing Allah ora disebut mesti salah. Ini disebut kulillah sumadarhum fi khawdihim ya laku. Jadi omongan kok orang unsurna Allah lu mesti khawd. Khawd itu barang ra penting. Ya mesti keliru. Nah, guys, masya Allah tenan. Jadi, guys, semoga ibu nih kunjungnya. Ada wong sufi, guys. Di sana mau Allah, Allah, Allah. Falam anahu la ilaha illallah. Qulillah, apa? Tsumma dzarhu fi khawdihim yalabu. Mulane pangeran nak maki-maki wong yo kula ra'aitum. Cek delok. Langit bumi ku delok. Apa kowe melok gawe? Iblis itu meletihnya ngono bareng takoi pangeran ya iblis itu kawulaku kok meletihmu apa kowe sing gawe awakmu dhewe mboten Gusti kula ora melok gawe iblis itu wedine pon mbek pangeran kok tau dieling no pangeran
ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi wala khalqan apa anfusi. Setan kok hebat hebat iki wong gawe awake dhewe. Mulane ibadah ora ana jaminan nyelametno kuwe mergo iblis dari Hasan Basri la tahurran maka kasratu ibadati. Kowe kok jogeman tertipu ambek akeh ibadah. Fa inna iblis abada wa alfasanate. Iblis iki nyembah pangeran. Jago tau. Kowe tak lagi pirang tahun iki. Lan alasan makrifat iblis a'rafu minka. Iblis kuwi ora pangeran timbang kowe wong tau komunikasi langsung mbek pangeran ning napa? Suara. Wala tahurran maka dan kamu jangan tertipu tempat yang baik. Adam itu tempatnya di surga. Tapi ini iso maksiat. Pemula ke terwani keluarga kiai. Adam keluarga tuh enggak terparah pandan ning budi. Suara. Piye kena maki-maki bahasan Basri. Kamu jangan terjebak sebagai keluarga ni wong soleh. Adam di rumah ning surga tetap ae mati. Iblis kita 1000 tahun tetap ae duraka. Mengenai pulau ni, aku paling pedining dunia ni di luar. Mengenai kita warai, lataran ni pedining dunia biasa. Wah, mulai subhanallah, alhamdulillah. Tak kau ilah nasib pembiayaan, bukan penting. Yang pulau jurah penting. Jadi nasib pulau dia bukan apa. Lada tak lepas nak rokok biasa, bukan penting. Rokok dia bukan penting. Pulau dia bukan. Jadi kulilah, apa? Kulilah. Tapi dia meningono. Pun hakikatku bener, tapi nengati mu naik bener bu suwargo. Layar penting mu naik belakang. Layar jari kepingin hakikat mu lini hati. Jargo, hakikat markai. Ada hakikat, sesuai hakikat, hakikat belakang. Tapi bener biye, ya Allah, seserah orang apa-apa ya. Pokoknya Allah, Allah. Ini lapat Allah, rasa dijelas. Pokoknya Allah, Allah, rasa dijelas. Ini wiridane wong tertinggi nih, bu. Nenggoni kitab-kitab hakikat, wiridan tertinggi ini, ya Rabbi ana-ana wa anta-anta, ana-ana wa anta-anta. Yo wiridan yang sarap, tapi wiridan tertinggi. Gusti kula di kula jenengan, ini jenengan. Mereka raison jelas nanti hubungannya di Allah, raison jelas nanti ana-ana, ya anta-anta, ana-ana anta-anta. Wiridan Hasan Basri, Abu Qasim Al-Junaidi, ana-ana anta-anta. Jadi murid yang opo, gitu. Perkara ini serai soni fati dan semua buatin sakit nopo, buatin sakit ni fati. Merkomaja. Nah, kita terus malaikat sipil, malaikat isofil. Lu nak pas waktu pangeran waktu ni. Merko tak dijaya dijaya ni sipil. Lu yang raiso mempertahankan kesipilannya sipil. Isofil yo raiso mempertahankan keisofilannya isofil. Kabeh bergantung ambek kersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane malaikat-malaikat ning langit non bumi kok wedi terus. Lah sampean saiki pikir, malaikat hamalatul arsy iku ora paling parek pangeran. Niku meriang. Dekne sing gawa arah. Budino runtusan meriang kita kok ilungke ku malaikat parek pangeran kok meriang. Sing jamin nek aku tetep diposisikan begini tuh siapa? Namun kersane Allah. Lan disebut budino langit bumi ketika sajur nung waduk katil ardu nama. Takkan satu faham sebudis Bismillahirrahmanirrahim bersama kita dengan Allah itu ini kalau satu kata terkata wahidah fayoma idu wakwatil wakiawan sakotis sama ufahiyah yoma idu wahiyah wal malaku ala arsyaiyah wayahmilu arsya rabbika fawqahum yoma idin samaniyah. Jadi malaikat samaniyah itu meriang gara-gara orang roh kersane Allah. Padahal jenis malaikat hamalatul, kan disebut ya khafu rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Padahal malaikat tapi disifati Allah. Ya khafu rabbahum min fawqihim. Wedi ini pada lah manusia itu ora pati wedi gara-gara duwe lali. Iku baru kalali. Faham ya perkara ne? Lali, lali ku marai. Ora wedi dari pangeran timbarno. Jadi segawe langit bumi napa dibarno. Entunge Allah Rahman Rahim mung tukang ngembaro pangeran kok diparingi rezeki ku saking welase napa pangeran. Pun niku ilmu hakikat ing ngeling-eling iki disebut al aqwanu sabitatun bi istati huwa mamhuwatun bi ahadiyati napa. Dadi ora Jibril ora Israfil ora sinten mawon niku mamhuwah nggih napa napa mamhuwah.
Malah ini Jibril juga hebat, Israfil Qabil juga hebat, yang hebat namun Allah sarasa. Limanil mulkul yaum tetap lillahil wahidil ahar. Serawano, kerajaan Jibril Israfil Qabil tetap namun lillahil wahidil ahar. Namun Allah sarasa. Karena jadi mampu jadi kesat dengan ini siya. Apa maca ayat iku ngenteni akhirat? Cik goblok ya. Nak wong syariat kan maca ngeten Gus. Limanil mulkul yaum. Saiki kerajaan nek wis sapa? Al yaum al ditafsir akhirat. Mergo nang ning akhirat sing dadi raja namung Allah Subhanahu wa taala. Jadi mambu jali cek goblok. La opo nafsiri al yaum al akhirat. Saiki lah iku ae kerajaan wae Allah. Mulane jadi mambu jali. Kowe ku iman iku ora usah ngenteni ning akhirat yo mulai saiki. Saiki lah kerajaan yo wae Allah. Berarti nak mana ni? Limanil mulkul yaum. Saiki kerajaan wae sapa? Coba ya Allah, ya mulai saiki sampai sumpah. Lah wong-wong kafir iku imane terlambat. Ngakoni Allah dija yang ngenteni ning akhirat. Ketika iku wis ora aman, lalu jure wong Islam mate semono iku. Mau aku sebab nang akhirat lagi nyekseni rahmate pangeran. Pangeran tersinggung cangkemmu kok ning donya mangan, kere ra di popo mangan payu rabi. Ngenteni rahmatku kok. Aku wedi tenang ben rokok, sebab nak dilebokno pangeran rokok, bingung pangeran ono saiki kok wedemu. Sampai dari pangeran lu wujudku sing saiki mbok anggap opo. Mane mulai saiki wis ora ono akhirat-akhiratan, wis mulai saiki wedi pangeran. Iku cara hikam mulai ngaten, lha opo ge mikir ngenteni akhirat wong pangerane ono saiki. Berarti di manil mulkul yaum, al yaum maknane saiki ta to. Yo pokoke al yaum ing dalam dina iki nek wong kafir ngerti ne sampean. Nah, Islam kudune mulai. Mergo wong kafir iku cerdas sampe disebut napa sebuti wong kafir nek mati fakashafna angka kita aka fabasoru kal yauma napa. Iku sebab nek wis mati tutup-tutup tak buka terus kowe dadi cerdas. Tapi cerdas e ora ana gunane mergo wis ning alam napa akhirat. Iku wis sampe kita iku imane terbuka ngenteni napa akhirat. Ngenteni fakashafna angka kita aka Fakta soru kali yauma nopo hati. Nanti saya kepeniman di sana ini. Siman saya ini berarti Rabbana innana nopo sami anaguna jayuna dilil iman yang aminu birabdikum fahamanna. Ya iman mulai saya ini misalnya nopo Rabbana ma kholak tahada badilah. Dimulai saya ini. Mulai saya ini sering muni antawah antal qayyum antam. Ini kan berita nopo Allah mula ilaha illah wal hayyul. Jadi roh langit bumi iku mergo muk lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Ya Allah, jenengan sing gadah langit gadah bumi. Jadi ge nyifati langit, monggo nyifati Allah. Tak warai ge sirine ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Saiki kowe roh langit iku goblok, kowe roh bumi goblok, mestine roh pangeran. Lah nek roh pangeran mbok sifati lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Allah itu sing duwe langit, duwe bumi. Jadi ketok posisi langit itu sepele. Mereka mbok mulai nyifati Allah, terus kowe nyifati Allah itu sing duwe langit, duwe napa? Bumi. Ora, kadang kita nyifati langit sik, nyifati bumi sik, terus darani wah matahari ku hebat. Berjuta-juta tahun enggak terbakar. Goblok kowe, berarti ndelok ajrom. Mestine kowe mikir Allah, Allah sing gawe. Lah barang digawe kuwi no, barang digawe ora di kekuatan. Wong trimo digawe diatur. Mulane Allah nak nyifati barang-barang ing donya, wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardh. Barang ning langit bumi posisi mau diatur. Jenenge barang diatur iku ora hebat, ora kuat. Lah iku disebut wa mam kuwatun bi ahadiyati napa? Jadi, saiki wong Islam wong mukmin melok bentuk kaya wong kapitalis, senengane nyifati barang. Paham ya, pangerane ditinggal lagi innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya tapi ora kafir wong dene bedina muni rabbi tu billahi robba wa bil islami dina la ya wis ya ora apa-apa lek iki yo tibang rawan lali wa ngresuk wiridan apa rabbi tu billahi robba wa bil islami napa dina iku solusi nek aja nabi mergo kowe ora wan lali ha esuk kok maca napa rabbi tu billahi robba wa bil islami napa. Mulanya ajarannya kan Nabi, ben iman ora hilang, tiap pagi turu kan sepundi. Kena esok, senatannya sepundi ngendikan asbahna wa asbal hal mulku napa lil. Kulo esok tangi, niki kerajaan gagane jeneng. Nah, wa ila amsa, nak besore ya.
ngendikan apa amsayna wa amsal mulku lillah. Jadi esok ya penyeksaini kerajaannya Allah, mbok bengi ya penyeksaini kerajaannya Allah. Iku makom-makom syuhud, makom ashad, iku makom napa syuhud. Lah wong nek makom syuhud iku kesaksiane padha mek malaikat. Mulane wong alim iku wani kudu malaikat, mergo sampeyan iku padha makome napa padha makom syuhud. Mekon disebut syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaimam fil qist. Jadi mulane wong alim mlete-mlete rata-rata wong alim mergo dene alam wis alam sehat, alam napa asal gak seneng duit lho syaraté wis seneng duit. Mau ambil kapan seneng duit biasanya rada awet, sehatnya rada awet. Tapi kalau mulai seneng duit pangkat, sehatnya ngokor. Kalau umat alimnya meneh, sehatnya meneh. Itu repotnya kan gak stabil, bang. Jadi pas stabil, hebat. Setingkat malaikat, nama wal malaikatu wa ulul ilmi.